Seneng tenan Mas kuwi. Nek seneng. Nek seneng yo dampung to Mas. Wis kan nguncang wis suwe Dewi kuwi Mas. Mentang. Muntang. Berarti nek didemok kanca-kanca ora oleh yo. Ora oleh ngawur yo. Selamat malam Mas Hedi. Alhamdulillah. Kita seru suaranya kita nggak bawa mic ya Mas. Nah, ini dadaan pada malam hari ini pemirsa, kembali lagi bersama saya tim guys channel official. Pada malam hari ini saya sedang di kawasan Putih Mas. Melati agak dekat sini nggak apa-apa. Kawasan Melati nggih Mas. Kebetulan ini tadi habis rapat pembubaran panitia jalan ya Mas ya. Kemarin pentas nggih. Nah, ini saya jajan di mampir di angkringan tolong di. Nah, ini saya baru mampir di angkringan. Kebetulan mau ngopi ini Mas Pedi ya. Pada malam hari ini juga mau melengkapi Mas Pedi request netizen yang dimana pada request Mas ora jadilan terus mbok dinaiki konten hiburan sing koyo biasane. Oh iya. Nah, ini malam hari ini Mas kita mencoba mencari target. Di mana target tersebut berada di angkringan apa jenenge angkringan apa Mas? Butunah ngono. Butinah. Oh, angkringan Butinah ini pemirsa. Yang penting nanti izin dulu sama yang punya angkringan biar kita tadi tidak kesalahan Mas Bedi. Langsung aja nggak apa-apa ini? Langsung oke pemirsa ikuti perjalanan saya. Ini pun ajeng tutup no Pak? Pun ajeng tutup? Ajeng aku ya, sesake naik nopo kopi. Ini pemirsa dekat sini aja nggak apa-apa. Nah ini saya sedang berada di salah satu angkringan Napa nggih? Butinah nggih? Nah ini pemirsa, alhamdulillah di sini banyak pengunjung. Bu, izin nih kula rekam angsal nggih warunge. Kula rekam nggih. Niki sambil kula promo saiki ben sing sami jajan teng mriki mundak kathah. Angsal to, Bu? Amin nggih. Angsal nggih. Pikantuk. Nggih. Nah, ini pemirsa udah izin sama Bu Tinah selaku yang punya angkringan nggih, Bu nggih. Ya. Ibu udah lama buka angkringan iki, Bu? Udah 4 tahun. 4 tahun nggih. Ya. Tiap malam ramai, Bu, di sini. Ya, alhamdulillah. Ini khusus warga setempat sini atau ada orang luar juga, Bu, yang jajan di sini? Di sini Nggih. ada anak kos. Oh, banyak kos ya, Bu, ya di sini nggih. Ya. Kebetulan kan di sini jauh dari jalan raya nggih Bu, nggih enggak mepet pinggir jalan. Mungkin yang pada tahu warga sini nggih. Ya. Ibu, saya pesen napa teh dan napa? Oh iya. Mas, ini teman saya juga, Mas. Mau pesen apa Mas ini? Kopi mawon, Bu. Nggih. Oke. Ini banyak sekali. Mas, jenengan jenis sinten, Mas? Danu. Asli mriki? Nggih. Jenengan Mas sinten, Mas? Mas Sabto. Mas Sabto. Nggih. Rumahnya? Mriki. Mriki ngian. Jenengan Mas sinten, Mas? Mas Arif kula. Mas Arif, daleme? Mung ler mriki. Oh, niki berarti kebanyakan warga mriki nggih, Bu nggih? Nggih. Oh, walah, nggih. Niki dusun pundi Bu mriki nggih? Plak nganti. Ngemplak nganti. Berarti nderek Melati nggih? Ya. Oke. Ini kawasannya masih pedesaan pemirsa. Masih pedesaan. Oke, Mas, aku mbok pinjem jenengan tak ngono anu nyotret ini. Ning rasa ado-ado aku ora nggo mic ya, Mas. Ora nggo mic kula. Ini aku tak cocok ya dirotok sono. Bu, matur suwun nggih. Nggih. Ini pemirsa, ini saya ngopi teh. Kok kopi ngateh buyar ngateh lan teh kok dadi kopi ya. Iki nek wong biyen ngarani teh panas lagi kental jenenge napa, Bu? Nasgitel. Oh, nasgitel lah ini pemirsa.
panas lagi kental, ora panas lagi cuntel maksudnya. Ini nek tek kula cuntel gaweane. Ngaten wetane kok panas kita. Iki. Mas, dolanan apa kamu? Sokono Mas, kamera sokono. TikTok apa? Ngeslot apa TikTok? TikTok. Nah, ngeslot apa TikTok? TikTok iki. Walah. Ojo rasanya gelar ngeslot. Rape. Besut Mas. Dia rokok rawe. Mboten. Ya pemirsa semua, sinten mawon sing sak menika melintas teng kawasan angkringan Butina nggih. Ya. Wah, iki tahe banget pemirsa. Wah, tenan ketagihan nek ra mampir rene. Tenan kanca-kanca YouTuber atau kuwi netizen pengikutku ning IBS channel katuran rawuh dolan jajan ning ngemplak nganti. Aja salah pilih angkringan nang kene angkringan, nggone Butina. Butina iki kepanjangannya aku ora ngerti. Terus nggih. Waduh. Nah niku setitilan amanah. Mas. Oh, setitilan amanah nggih. Nggih. Nah, Hati-hati. nah nggih luwih hati-hati. Ngapunten pemirsa, nah ini suarane dadak bunga-bunga wong aku ora nggo mic, biasane nggo mic wireless itu apa mikrofon ya enggak bawa. Kebetulan spontanitas habis rapat nih mau ya gimana? Kowe iki ngomong ngeslot apa ndelok apa? Delok TikTok iki. Oh, coba wanti ngeslot, rapi ya. Nggih. Ora apik aja ngeslot, gawe ngeslot. Tenang. Ora kok. Mboten. Masih wi kelepas-lepus kok. Ora ngerokok nan? Mboten. Mas, jenengan rokok pundang, Mas. Rodok seru men kamerane seru, Mas. Pundang. Pundang. Saka umur pira pas sekolah kelas pira lek iso ngerokok? Nggih pun umur pun 12 tahun wis ngerokok. Wah, elok iki. Wah, mbiyen paling awalnya tegesan-tegesan tok uduti, Mas. Nggih. Belajar. Kayak aku mbiyen aja ngerokok ngopeni tegesan wong jagong kae. Alah, nggih. Lah, terus saya sekolah kerja napa Mas ya? Kerja. Alhamdulillah disyukuri Mas. Apapun gawean apapun kerjane yang penting jujur, setiti, semangat. Intine mengene nggih to. Perkara engko jodoh wis nomor 15 nggih. Nggih to. Jadi cewek urung? Ring. Tuh dereng. Rasa kemrungsung Mas. Tutupe dadi bujangan. Itu. Nggih. Asli kene jenengan ya Mas yo? Asli mriki. Rokokmu apa kuwi Mas? Senior Mas. Senior? Senior? Nggih. Wah, nek tuku pira sakmu, Guys? 16.000. 16.000. Jangan pengen ora mandeng rokok kira-kira. Nggih, paling pengen sesuaian rokok nih. Mboten pengen. Nggih. 16.000 nek mie ayam oleh sak mangkok ya nu ya. Nggih, kali es teh. Oleh es teh. Kuwi 16.000. Walah. Rasane apa Mas nek sing coklat ngene iki? Kopi Mas. Oh, kopi man. Walah, coba aku tak tututan jajal. Pemirsa didelok iki ludut carane piye? Wah, luwes berarti kan ketak wis candur apa. Rasa kopi ya Mas ya? Coba tak demok Mas. Amin. Ini pemirsa tak cekeli. Piye carane ngubah rasa rokok sing dudut wong. Iki to, mone jare minum kopi. Tak gawe, tak ngene ya. Nah, coba dudut Mas. Rasane gak apa. Ya apa? Kok kebes-kebes sih apa? Apa Mas? Rasane kaya apa? Oh, Mas. Ini ngarane anak-anak oblas. Blas, rasane kok bayangane kaya apa rasamu? Sing tok sedotmu rasa kaya apa? Mambune kaya apa? Ayo wong ising ya, Mas. Kawan iseng. Ya itu, terus balik ya? Balik ora? Balik ki, Mas. Terus ngono ki enak ya. Enak. Ya, Mas. Ya lek kon baleke berarti, Mas. Ya kon baleke. Ya, tak baleke pemirsa, ini mesake isih 800 sama arti gua. Berarti mau rasane kaya apa mau ambune? Ayo anu wong ising, Mas.
Wah, iki jare kan. Ana yo aja. Ana Mas nyuwun tulung mang cekeli kene iki. Awak kok kene. Mas delok kebulku ya Mas. Iya. Mati sih. Sangat banget pemirsa, sangat banget dan betul sekali dan sangat rileks banget. Kamera dekatkan sini. Iki aku ora ngerti ya mergo sebab apa kebul ngenani raine kok kekek wae. Dijum kira ini cerak gini. Aneh kenapa kok dhek malah langsung ngambruk turu plus dan lemes kabeh awake iki. Angger badan langsung rileks banget, ngintek banget awake. Nah, ini pemirsa Mas Sabto tadi kita ya itu nggak tahu lah kenapa kok asap iso marake nuroke wong nggak tahu kenapa. Mungkin karena saking wong apike iki nggak tahu ya. Oke, dengarkan suara saya Mas Sabto. Dengarkan suaraku. Setiap aku buka mata melek. Aneh kenapa? Setiap delok sandal itu dadi ula kobra sing medoni banget. Oke, buka mata melek Mas. Udute iki enak coba. Tak enake tek wis. Enak udute kuwi. Enak ora udute? Enak to? Ngapa Mas? Ulo ya Mas. Ulo. Wah, ora golek gebuk mon digebuke ning ndi mau iki wah. Dan kuthike ning ndi mau. Mas, digebuk. Yo wedi terus. Tolong gebuke kuwi. Wah, aku wedi Mas, tolong gebukno. Gebukno kuwi. Wah, jan. Mas, gebukno tenan. Aku ya wedi tolong wis sing wong kene. Tolong. Tolong gebukno. Kuthihe iki ya digawa. Pene iki ya wedi kok. Malah tolong gebukno kuwi sing wong kene aku wedi tenan kok, Mas. Tolong gebukno. Aku njuk tolong tenan gebukno ulo kae. Aku ning kene iki wong neko, aku sing wong kene kok tolong gebukno kae ono. Aku idekno tolong kuthihe cekelno. Aku wedi tenan. Kuthihe kuwi. Kuwi tolong gebukno kuwi ndak urip meneh kuwi. Tolong gebukno. Gebuk kowe sing kayang. Ha nggih digebuki. Terus aku sama cicile kuwi. Tolong. Ndase sing ndase ora buntute. Ndase. Aku nomor pulau putih kuwi. Tolong gebukno, kono putih, pulau putih barang kuwi nek nyembur mati kuwi. Tolong gebukno, ndase aja petite to. Ndase tolong, ndase kuwi. Kuwi jengek kuwi. Ndase. Wah, edan tenan kok obak ulo. Edan tenan kok. Itu piye itu pemirsa? Wah, jan. Wah. Oke. Kayak ndak ibu kali. Omah lho kayak rata patah iki. Wedi. Iya, Bang. Edan wis seneng kene wae kok. Wah, semplok kuwi kok iki. Wes, jagan iku delok mataku. Delok matamu jagan dulu nih. Delok mataku, Mas. Terus sangat banget sekali. Orang mantap banget dan sangat rileks banget dan sangat terupos jaga keseimbangan. Wes setiap delok sandal mulai meneh dadi sandal wis udu ulo meneh. Tetap netral normal. Anehnya kenapa? Ya anehnya kenapa ini? Pokoknya buka mata enteng awake seger waras. Oke, buka mata melek. Melek. Kowe ngopo? Dadi ngene iki. Lu sandal ra mau iki? Betul. Ah, ini sandalmu. Sing mriki wae. Niku. Oh, niku. Wis niku kan niku kene mana? Walah nggih ngono aku. Abis sendoke kan Bu. Sampai sak leboke mau nggih. Ya lah. Berarti kowe pendak dinane sering nongkrong ning kene, Mas? Dino-dinone. Gitu. Nggih. Wis normal to ora kok? Mas, saiki musik sing tok seneng iki musik apa, Mas? Musik kowe paling seneng. Jadilan seneng ra musik iki? Iya, seneng. Seneng. Terus dangdut seneng ora? Seneng ya? Apa? Memori kebak. Iya.
Ganti HP. Ini tentang mereka Pak sih. Niki. Oh, terang apa? mengerti. Ini sakit toh? Pun. Pokoknya nek sing penting kerja Mas, masalah cewek kok tak ewangi nek arep model sing layu, eleke sing penting delok gampang gitu. Niki berarti iso mbet damel jenengan. Kamu Nggih, lha apa? Wis tau melu jajalan rumah jalan biyen. Sama sekali belum tahu ya. Lah nek kesurupan tahu dong, Mbak. jarang Dereng tahu, ojo ngantek kesurupan. enggak tuman. Enggak tuman kayak mah. Siap tenan bener. Tambah jiwa. Betul. Nek ndelok dangdut langsung tahu Mas. Betul. Walah. Dunyok nanti joget-joget ngono kan nek krungu musik dangdut. Nggih. Oh, seneng berarti dangdut. Madanu mbok mburi ning burine madanu. Ref dangdut. Mboten napa. Mas, belum matang Mas? Oke, sangat banget. Ya sekali dan sangat rileks, lemas banget semuanya badan lemas dan sangat lemas sekali. Oke, dengarkan suara saya Mas Sabto. Anehnya kenapa Mas Sabto setelah nanti buka mata bangun, mungkin nek krungu swara dangdut, jenengane anggap wae ning omah dhewe ndelok dangdut dan anggap wae kursi kuwi panggung hiburan dan kuwi joget ngadeg terus dangdutan joget. Oke. Itu berarti apa bangun melek? Mas rokok ini Mas rokokmu. Nah. Yalah. Terakhir delok dangdut nanti Mas. Sing nganti begini. Wonten po? Enten. Oh, wonten Mas? Nggih. Walah. Mas. Kuwi ngopo Mas? Kok nyak-nyakan iki? Kursi kok tunggu jangkutan iyalah yo jenis. Terakhir delok dangdut nanti Mas? Sing nganti. Penganti? Walah. Artinya sama Bian? Mboten retok. Mana pimpin toko dangdut juga seneng ya Mas yo. Mas. Wah, kono niku. Ya-yan. Wah, wes suwe rumah. Kane ben wes suwe. Wes suwe ning kenal dangdut. Masa apa? Acara apa biyen, Mas? Acara poli. Oh, poli anake dangdutan niku. Walah. Mas, tak jago kok banyak-banyakan. Anu, nggih. Belok apa? Banyak sekali dan rileks, memasang semua badan, anggun banget dan sangat rileks banget, oke? Dengarkan suara saya Mas Sabto. Anies buka mata bangun, setiap mendengar lagu dangdut, rumahnya aman. Wis seran joget meneh, wis peril wis normal. Wis itu buka mata bangun lek. Mas udutmu ndi? Umak gua, walah wis. Banter Mas dino entek pirang bungkus kowe udut Mas? Kali bungkus. Kalih bungkus mesti Mas. Wedangmu ndi Mas? Ya bungkus. Jenengan ngomong kamu kok. Walah nggih. Santai tak gawe. Habis pada rapat apa ya namanya? Rapat apa Mas? Itu direkam satu-satu tuh Mas, teman-teman saya itu. Pembubaran panitia LGM. Pembubaran panitia jadilan Mas. Sudah Mas, ya betul. Langsung mampir yang kan nanti Mas, ini Mas. Angkringan Butina.
Bu Butina. Butina. Terus lagi itu bakul direkam. Wah, jangan. Ikut memati tikus. Tikus nggih. Mas, jenengan nek madang kae nek nggo sendok apa nggo siji, Mas? Nggo sendok ngene, Mas. Njibuk siji, Mas. Aku ya siji padha-padha ya, Mas. Aku mau siji. Nah, iki sendok kan, Mas. Nah, iki sendok ini. Padha ya, Mas ya. Padha. Nah, Bu, ngambil sendok setunggal nggih. Nggih, nggih. Iki ya. Coba ngetes kadidayan. Nah, kadidayan iki kekuatan wong. Iki tak arepe raimu padha iki. Raimu ning arep moto. Nah, iki terus arep munggah ngenten. Nggih ta? Nah. Tok ngene iki. Terus ta? Terus madhep rono. Raine sih madhep rono. Walik. Raine madhep rono. Oh, Nggih, munggah medun. Sing banter meneh diwalik, madhep medun dibanter. Nah, terus banter, sing banter ngene lho. Terus wis banter meneh. Banterke meneh, banter meneh, sing banter sakuatmu. Sekuat mungkin. Terus tak ngono, ditek ngono. Tak ngono. Tak banter. Nah, wis. Lerem ini ya. Wis. Padha mongkrop ya. Coba tibaki ngono. Tutuh ya. Tok damu ya. Damu. Tok demok wae. Damu meneh, didamu meneh. Nah, Sankas. Jenengmu sapa? Sabtu antara. Sabtu Antara. Damu meneh. Tek ngono. Oke. Tak tibak ya, Mas ya. Allah Google. Tombok wae tak. Tombok wae. Ana ora. Bu wae engko sing ijale aku pokoke iki ngawur wae. Iki nggo dodolan nang dicoklek ngene iki ora ngawur kowe iki. Aneh ora, Mas? Aneh, pengen iso ora? Pengen. Wah, nek iso Suwe geli cendok. tak damone dodolan abeh engko. Bu, nek ngapunten lho Bu, nek tunggal rencang kok bekake sing griya. Ngawur wae, ngurus abad wae jane ya Allah. Oh, ya tobat. Apa request apa? Suara kucing. Oh iya. Mas. Mar ngombe apa, Mas? Terus nonton unjian setunggal meneh. Oh, nggih. Kaya petak napa niki mesake ngelak ini. Kayak wedang putih. Petang putih mawon, kaya petak nonton nggih sakantene. Nah. Ya alamat Bu, mandati Bu, ampun. Mas kan wedang putih ya Mas ya. Coba tak ombe Mas. Ya. Wedang putih ya Mas ya. Iki tak rubah Mas. Aku ngrubah rasa wis iso lho. Iki wedang putih to. Wis tau ngombe anggur urung Mas? Kerep. Wah, iya. Anggur abang apa ireng? Nggih, ireng abang. Wis serep nggih. Nek wedang putih ya Mas. Tak ngenekke. Nah, coba dombe Mas. Ora anggur ireng ora. Nggih. Anggur ireng. Anggur ireng. Iya, anggur ireng. Wah, ngombe. Lu Mas banget ya wis anggur ireng. Lu semrine kenapa? Wah, nonton ini pemirsa. Ini kan wedang tak pulihke dadi wedang putih, Mas. Wedang putih nggih. Nah, tak ngenekke anehnya kenapa ini. Nah, oke, coba dombe Mas. Mas, jenengmu sapa? Wah, tobat. Omahmu ndi, Mas? Mas rabi urung, Mas? Mas madang urung, Mas? Kita normalkan. Nah, wes, dombe Mas. Suarane. Mas, jenengmu sapa? Sabto. Omahmu ndi? Mriki. Desane yo? Ngemplak nganti. Ngemplak nganti. Ya, desamu ngemplak nganti nggih. Jenenge Sabto. Nah ini.
Nah, coba tumbe Mas, tumbe. Mas, besok kerja ora? Neng kene wis ketemu kowe, Mas. Nakoni Mas, nek sing nakoni selain kula lenjeguk seru banget, coba mangun-mangun. Tambah seru nek sing nakoni itu aku. Ada lho, Mas. Pegangnya tinggi. Berarti jenenge umur pira, Mas? Mau ngising urung, Mas? Kaplekan. Nah, Mas Dumbe, Mas. Mas, ngising urung, Mas? Dereng. Wah, ana ngisang tak ngentot iki. Mboten to. Jeneng Mas apa, Mas? Sabto. Nggih. Wis normal nggih. Iku sapa, Mbak Jati? Hah? Iku sapa? Salah satu dari semata nggih. Mas Danu, gurine iki. Oke, tak arone men nang Dewi tenanan. Mas gak malah kuat. Oke, dengarkan suara saya Mas. Mas Sabto tidur plus anggur banget. Dan golek seneng ngicok bulut-bulut cahayamu mencorong. Dengarkan suaraku Mas Sabto. Mas Sabto engko setiap aku nek melek arep gawe ben jenenge Dewi kuwi sok seneng banget karo kowe. Begitu juga sebaliknya ben Mas Sabto ya seneng karo sing jenenge Dewi. Anehnya kenapa kowe engko setiap ndelok wit gedang sing dicagaki pring, anehnya kenapa kuwi dadi kaya Dewi dan Dewi iki seneng banget karo kowe dan langsung tok peluk-peluk. Oke, satu kali mata banget lek. Mas Udutmu lho, rokokmu mandi. Kok apa belum? Oh, alah. Ayu Mas ya. Dewi ayu banget ya. Nek bengi ngene kok metu ra Mas nyok-nyok. Pernah metu roti nek bengi ngene Pak. Ngomong terus. Aku mau kanca-kanca ora sing wedok mung kena diitung piro ya Mas? Kena diitung. Mbak Dewi aja nang kono. Weh. Ora didengoki Mas. Iki ceweke Mas kamu. Ngawur. Peluk nek kuwi Dewi yang. Ayo nek ditemoki nek ra oleh Mas. Mas, Mas Jati Mas iki ana cewek ayu iki enggak boleh. Aduh. Saya enggak digandeng kanca-kanca. Jadi dijagani kok nek wis seneng ora iki. Seneng sayang tenan. Nek sayang udah ambung kok nek sayang kok. Sayang cepet diraul. Sayang tenan Mas. Seneng tenan. Ya dipeluk nek sayang kok. Mburimu sapa do demok-demok. Seneng tenan Mas ro kuwi. Nek seneng. Nek seneng yo dambung to Mas. Wis kan nginceng wis suwe ro Dewi kuwi Mas. Mundang. Berarti nek didemok kanca-kanca ora oleh yo. Ora oleh ngawur yo. Tenan. Coba Mas, ngomong I love you ro Dewi Mas. I love you. I love you. Ya ro dambung kok, ro dambung kok. Walah. Wah, ini. Ini cewek beneran ya Mas ya? Nggih, gelem anak Mas. Anehnya kenapa setiap delok wit gedang tetep wit gedang. Wis udah Dewi meneh. Melek Mas, hei. Ini ngapa nih ngono? Coba terus Mas. Tunjuk Mas, tunjuk gedang iki. Berarti jenengan iki umur 24 ya Mas ya. Jane ya wis umur nek ya wis lumayan nek ning
apa pengen digandengan wong wedok ya wis tak bantu nek mengarep pengen kenal karo model sing model seperti apa tak bantu Mas. Alon-alon tak ewang jenenge wong apik. Mana nek WA atau gimana itu apa mungkin dari kula atau gimana Mas aku pengen dibantu pengen entuk wong wedok iki. Aku tak bantu. Alon-alon. Seperti itu. Mas, di jalan dulu nih. Ngomong gede-gede ya Mas Mbak. Wah, saya wis yang ngobrolkan. Iyalah. Mas gimana Mas? Oke, yang urupus sangat banget, sangat banyak sekali dan sangat rileks, lemaskan semua badan, anggot dan sangat minyak sekali. Oke, dengarkan suara sama satu, ada kenapa sudah buka mata bangun nanti awakmu enteng, lupakan kejadian-kejadian, awakmu fresh kalau 200, enteng banget dan bener-bener jenengan itu seger, fresh, enteng banget intinya seperti itu. Oke, satu buka mata bangun Pak. Mas gigi. Aduh. Ngantuk Mas? Oh, jam turu jam. Iyalah. Ya. Ini pemirsa semua, ini hanya sedikit cuplikan konten hipnotis hiburan semata, mengikuti atau nuruti permintaan netizen yang selama ini jarang ya saya mengupload video hipnotis, video gendam. Kebetulan kahanan kegiatan saya itu banyak sekali, terutama di bidang kesenian. Makanya nanti saya ngomong, Mas kok YouTube-nya menjadi lantok saya kira uka-uka udah pengen jalur hipnotis ya, kebetulan insya Allah nanti saya agendakan setiap ada waktu luang tak bikin konten hipnotis untuk menghibur panjenengan sedaya. Dan jangan lupa khusus para netizen apabila melintasi kawasan Ngemplak Nganti, monggo silakan mampir di angkringan Butinah. Ini komplit dagangannya, sing rano ming wong, dagangan wong ora ono. Ora ana dol niku wong, ning sing didol ya ning panganan sak majone panganan wae. Regane murah, berkualitas ora murahan. Monggo bisa langsung ancer-ancere dari Terminal Jombor ke barat, Jembatan Atrium, langsung ambil kanan, lokasi di kiri jalan, depan perumahan apa niku Mas? Permai 2 itu. Permai 2 Mati ini lokasinya pemirsa. Sangat strategis, enak buat nongkrong, free wifi, free sak kabeh Tomburi. Nah niki Butinah, makanan jajanan wedangan ning dem-deman rano. Pokoke intine meng nyepake sego kucing, gorengan, wedang jahe, kopi, wedang teh. Ora oleh ngebon lur, tetep bayar kontan lan cash. Gitu. Oke, ngono wae ya. Salam saka aku Ibnu Budi Saktiawan, IPS Channel matur nuwun.